isine mung wong rebutan kelungguhan. Jagat kidul samya mbregudul merga padha nggugu hambek wadul. Ing brangkulon padudon saenggon-enggon temah kathah pepejah padha rubuh dadi layon. Ing jagat lor tunggal bangsa wis ora gelem mawur, tunggal golongan ora bisa momor. Geger balik watu. Yo, maju, maju. Yo. Ayo. Yo. La. Para Pandhawa, iki aku Ratu Negara Ngastina, Prabu Duryudana Yajaka Pitana. Pandhawa, kasembadan apa sing dadi gegayanmu? Hanggonmu bakal njaluk baline Negara Ngastina.
kalamun ndase Duryudana wis bosok koklok dirubung laler. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Yen ora sisip sing dadi pandulune Antasena, ndak sawang iki kaya wadiku lanang Bambang Wisanggeni. Wisanggeni nitik saka gelagat kang beda karo padatan. Siadi Wisanggeni mlaku ngener mangulon arep menyang endi di Wisanggeni? Kakang. Kakangku Antasena. Piye le? Sakjane Kakang Antasena iki apa ora tanggap ing swasana to, Kang? Mosik Wisanggeni bisa kandha kaya mangkono iki nganggo dasar apa, nganggo wewaton sing kepriye Wisanggeni? Kakang Tricandra kawuri utawa 3 wulan kepungkur pepundhenmu lan pepundhenku ya kuwi para pepundhen Pandhawa ngrawuhi wujuding sarasehan kang den adani dening Kanjeng Eyang Mahatma Resi Bisma. Tah, ing kono pepundhen Pandhawa dalah para Kurawa diklumpukke dadi siji. Kang Wasing Rembug, piye carane supayane trah wiyasa ora cecungkrahan, trah wiyasa ora berdondi, trah Sabta Arga ora gegeran. Apa maneh yen to nganti nyabrang getih peperangan gedhe sing jenenge Perang Baratayuda Jaya Binangun. Kanjeng Eyang ing Talkanda Mahatma Resi Bisma bisa kagungan gagasan sing kaya mangkono krana Kanjeng Eyang Mahatma Bisma kuwi ngrumangsani yen to Ngastina mono bumi wutah darahe, bumi kelairane. Lah sakwise mangkono Kakang, aning sarasean mau para Kurawa prasetya, para Kurawa janji yen to ora gantalan suwe maneh separone negara Ngastina bakal dibalekake marang pepundhen para Pandhawa.
Nanging Kakang, ndak etung 3 wulan nganti saiki para Kurawa babar pisan durung paring katerangan babakan janji kang wis kawedhar. Banjur karepe Wisanggeni piye? Kakang Antasena, Wisanggeni duweni panemu. Kok nganti kedlarung-dlarung para Kurawa ora bisa netepi marang janjine? Kurawa bakal tak elingke nganggo carane Wisanggeni dhewe. Lho, kosik Di, kosik. Sarate pandam sumulung hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remuremu kalingan ngangkrangan sang dia manangkung sumungkem guling sang kakung hangrarepa baboe maneman Kosik Yayi. Aja grusa-grusu mengko mundhak kesluru wekasane kleru. Apa yen iki mengko Wisanggeni nesu-nesu bisa mastekake yen para Kurawa bakal netepi janjine bakal mbalekake wujude separone negara Ngastina marang Papunden Pandhawa. Wisanggeni, Kakang. Ing kene Wisanggeni, Antasena lan kabeh para putra Pandhawa kuwi dadi bocah enom, kudu bisa njejekake tembung adil, Kakang. Tuh, musik. Sing kok karepake njejekake adil kuwi apa mbok anggep pernatan utawa aturan sing lumaku dina iki apa durung adil Wisanggeni? Lho, cetha durung, Kakang. Cetha durung. Saora-orane anake dhewe dadi putra Pandhawa kuwi kudu bisa mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Yen ana kahanan sing ora adil, awake dhewe kudu melu-melu urun rembug, melu-melu urun tandang gawe. Ngiras pantes njejekake sing padha bengkong, ngelingake sing padha lali, Kakang. Ya. Yen babakan kuwi Antasena motak matuk bae. Sing tak karepke Wisanggeni. Sing tak karepke saiki piye carane? Caramu Wisanggeni anggonmu tumandang gawe piye Di? Wisanggeni dina iki bakal sowan ana negara Ngastina. Sowan Wa Prabu Duryudana. Iya. Senadyan Wisanggeni ora diutus kelawan para pepunden Pandhawa, nanging Wisanggeni duweni kewajiban rumangsa digugah rasane. Kaya-kaya dinuta karo sing gawe jagat, separone negara Ngastina bakal tak jaluk dina iki. Lah yen nganti separone negara Ngastina ora diwulungke karo para Kurawa, rawe-rawe rantas, malang-malang putung, mati tak lakoni, Kang.
kadangmu waraheng dena becik besok amendem baris kang prayitna Iwa Sarontawa ing Dwarawati piye mau mati mbok lakoni iya Kakang wo mati kodhok kowe wis angeni mati kodhok lire piye senadyan Antasena kuwi bocah ndugal kepalang ning Antasena iki isih kebak petung le ni yen nganti sing munggah ana ing setinggil negara Ngastina kuwi mung kowe ora bakal rampung perkara iki wis angeni lah banjur aku kudu kepiye prayoga putra-putra Pandhawa diklumpukke luwih dhisik mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra nyusun kekuatan ngiras gawe giris para Kurawa yen wis padha sayek saeka praya putra-putra Pandhawa babakan Wisanggeni bakal munggah ana ing Praja Ngastina ngelingke Siwa Prabu Duryudana aku mesti wae bakal nyengkuyung saka mburi Wisanggeni matuk lan sarujuk Kakang yen mangkono ayo enggal lon-lonan lumaku nganggo tekad satriya tanah Jawa muga-muga gegayuhan kang luhur iki bisa nemu rahayu ya Kakang ya Yayi Wisanggeni
Bathara Godha kalawan bejo kang sarta tekaning pati mungguh tumita Resmanawati woi Resmanawati kowe ning endi Cahayu woi Prabu Dewa Pawaka iki.
Yaksa Gora rupa resedeng nalendra yaksa alalaku kang malwaya ingkang gambira marang ngise siyung metu Prabawa Gora mawali Ditya Durbala rasa putraku bocah Sigit, putraku bocah Bagus, putraku bocah Jentara, anakku kowe Dewa Pawaka. Bit ladalah ya wonten tinimbalan ingkang adawuh Kanjeng Rama Panembahan Begawan Manik Maninten hamiji keng putra kula pun Dewa Pawaka. Ndak rasa uripku ana Madyapada iki wis ora kurang samubarangi. Krana aku wis rumangsa marem nyawang anakku Dewa Pawaka kang sinengkakake aluhur dadi ratu kang misuwur sinuyudan mring saking Sentana lan Wadyabala. Mula pun Bapa Begawan Manik Maninten cukup mangasrama ana ing pertapan ngatas angin kene. Nanging semune bocah Bagus, semune anakku Dewa Pawaka kaya duweni gembolaning perkara kang sinandi. Matura kulup sambata marang wong tuamu aku Begawan Manik Maninten pendhita saka ngatas angin. Kepiye Dewa Pawaka? Rama Panembahan berkawis kasugian kula sampun turah-turah. Raja Brana Mas Picis mboten nguciwani. Sernyatanipun kula sampun dados ratu ingkang kondhang kaonang-onang kajuwara saindenging jagat raya. Nanging Rama Panembahan boten wonten ginanipun derajat miwah pangkat. Boten wonten ginanipun derajat pangkat kula menawi kula dereng saged sesandingan kalian satunggiling putri ingkang saged minangka dados garwa prameswari Rama Panembahan. Oh. Ya. Jebule kowe njaluk rabi to kulup. Ya. Wis jamak lumrahe kulup. Lah banjur putri saka ngendi kang sira upadi? Pun bapa kang sagung nglamarake minangka garwa prameswarimu. Pun bapa kang sagung ndodhok rinenge nang jambe lan suruwe, ngebun-ngebun esuk ngudan-ngudan sore nglamarake putri mau marang anakku ya kuwi Dewa Pawaka. Putri saka ngendi kulup? Rama Panembahan siang pantaraning dalu mboten wonten ingkang saged angreridu jroning kalbu. Mboten asanes nuwun inggih sekaring kedaton negari Ngastina. Atmajanipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana ingkang asesilih Dewi Lesmanawati. Rama Panembahan.
Agyatare sang kaberangu rinanggul kinempit kehempit dosang retnaning bawana ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita kuwi to sing ndok karepake iya apa wis pancen madhep kang sarta mantep rasamu marang Putri Ngastina si Lesmanawati mau he Dewa Pawaka Kanjeng Rama binengkao jaja jinupu jejantung kula mboten wonten tulisanipun wanodya sanes inggih namung Lesmanawati ingkang kuwawa njiret batin kula ngibaratipun widodari darat mawon boten wonten sak kuku irengipun menawi kasanding kalian Dewi Lesmanawati kula menika sampun gandrung kepaung edan kepayang ibaratipun Dewi Lesmanawati menika wiwit saking pucuk rambut ngantos jempol suku babar pisan boten wonten gethek cirine iya pun bapa ora maido kula wong sing lagi nandhang kasmaran iku ngibarate jagat iki wis ora ana disawang kejaba mung wong sing ditresnani mau lah inggih to Rama Panembahan Ratu Kondang Ratu Sugih wah kok ora ndang rabi Ratu Sugih kados kula Ratu Kondang kaya kula kok ora ndang rabi niku eman-eman wong duwe kok nggo nguyuh ae lho niku iya pun bapa mangerteni kula mangkene ya kulup Dewa Pawaka yen pancen jeneng sira kulup kepengin sesandingan kelawan Dewi Lesmanawati mapan kebeneran waktu-waktu dina iki pun bapa lagi cecaketan kelawan Nalendra Ngastina Prabu Duryudana amarga sajake Prabu Duryudana bakal nyuwun senjata pitulungan marang pun bapa nanging pun bapa durung dungkap apa to sing dadi undraning perkara Dewa Pawaka malah kebeneran Rama Panembahan malah kebeneran mugi kemawon Kanjeng Rama Panembahan saged minangkani pamutah kula menawi wonten syarat sarana ingkang kedah tinempuh kula pun Dewa Pawaka ratu ing negari Arga Bentar ingkang saged hamujuti Rama Panembahan iya kula iya luwih dhisik meluwa kelawan pun bapa bakal tumuju ana ing Praja Ngastina Kinarabak Badaya yuwarna nira
Hari Om Om Yuwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenenganing sun ya jagat ya dewa ya bathara bapa panemban ing Sukalima bapa panemban Pandhita Durna Kula wonten pangandika ingkang adhawuh anak Angger Duryudana hamiji dhateng sowanipun pun bapa ing Sukalima danyuwang panemban Pandhita Durna. Paman Harya Sengkuni paman. Kawula nuwun tinimbalan ingkang adhawuh Ngger anak Angger Jaka Pitana. Sawetawis dipun prayogakaken anggenipun sami pinarak lenggah. Ripalenggahan sakmangke kula badhe wawan pangandikan kelawan bapa panemban Begawan Manik Maninten saking pertapan ngatas angin. Oh inggih Ngger anak Prabu. Sasana saha wanci. Kula borongaken kula pasrahaken sakwetahipun dumateng anak Angger Duryudana anggenipun badhe manembrama dumateng rawuhipun Begawan Manik Maninten saking pertapan ngatas angin. Matur nuwun. Bapa panemban Begawan Manik Maninten. Om Awiknam. Hastu nama sidam sidi sekaring bawana langgeng. Kepriye Duryudana? Sak rawuh paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami kang sarta bekti tandha pengaji-aji kunjuk dumateng panjenenganipun bapa panemban Begawan Manik Maninten. Iya banget panarimanipun bapa akarya bombong Birawa jroning nala ora liwat pangestunipun bapa Tampanana Jaka Pitana. Nuwun inggih. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya mewahana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi bapa panemban Begawan Manik Maninten. Iya. Kaya wis ora kurang prayoga Jaka Pitana. Lenggahipun bapa aning setinggil pendhapa negara Ngastina kene mara gage slendra kang rasa slendra kang jiwa. Dina sakmengko nitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba ana gembolaning perkara kang kineker. Mara gage yen ana bot repot kang sarta ruweting penggalihmu yen keni winedar ing akatah pun bapa Manik Maninten saka pertapan ngatas angin sumedya ngangklungake jangga nilingake karna nengga nyadong rumentah sabdane anak Angger Jaka Pitana. Permara reh manguswamya ngambrengeng Kadhi karonaning kaswahasiring marga hamalatgung risang ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Umyus hamara waya hanto
slametipun bapa tengen nggih. Nggih. Ilang ana Durgama kang sarta sangga runggi, rekuh kang sarta pekiwuh. Duryudana mara gage matura kelawan pun bapa nggih. Sumangga. Nuwun inggih Kanjeng Bapa. Sumangga nggih anak anggir Jaka Pitana kula aturi paring dawuh medharaken sabda dumateng para nayakaning praja ingkang samya sumewa wonten ing palenggahan Sitinggil negari Ngastina sakmangke. Lole sumolole sumorati emprit gantil buntute omah joglo hawela. Wonten punapa to ngger anak Prabu Duryudana? Wonten punapa? Sajake kok susah, sajake kok lagi sedih, sajake kok lagi ana sing dipikir. Sumangga ta dipun penggalih, urip dhateng donya niku namung sepisan. Ora sah susah, ora sah dadak sedih. Diseneng-senengke pikire. Yen ana perkara ya dirembuk, yen ana masalah ya dimupangatke. Supaya nemokake wijining wujuding titik temu. Supangga nger, supados niki mengke saged padhang tetrawangan penggalih paduka anak Prabu Duryudana ing negari Ngastina. Ora usah susah, ora usah sedih, urip sepisan niku digawe seneng kemawon. Wong niku nek atine seneng ora gampang cepet tuwa, tur ora gampang kena penyakit. Lho ngoten lho, Nggih. Nuwun inggih Bapa Durna kula aturi mendel langkung rumiyin. Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Angger Duryudana kepiye? Kula kinten boten wonten ingkang saged kula sambati. Kejawi namung paduka Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Tri Candra kepengker utawi 3 wulan kepungkur. Kula dipun timbali kaliyan Kanjeng Eyang ing Talkanda Sang Begawan Bisma. Kula mboten ngertos sangkan paraning bilai. Ngertos dhateng pertapan Talkanda kala wau sampun wonten para Pandhawa jangkep gangsal ingkang ngrantos dumateng pun Duryudana. Lah banjur kepriye Duryudana? Gandeng kula menika namung ijen tanpa ruang. Kalah swanten kalian para Pandhawa. Salugunipun negara Ngastina duk rumuhun ingkang andarbeni menika para Pandhawa. Awit nglengser palenggahanipun Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun nyuwarga. Supados adil Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh yen to negari Gajahhoya badhe dipun sigar semangka separo kanggo Duryudana, separo wilayah kanggo para Pandhawa. Dong mriku kula cep kelakep mboten saged nyuwara. Kula mboten saged micara babar pisan. Wekasanipun Duryudana namung mantuk namung derek kersanipun Kanjeng Eyang Begawan Bisma. Awit duk rumuhun Duryudana namung ijen, Pandhawa jangkep gangsal. Duryudana kalah swara kalian para Pandhawa Kanjeng Bapa Panemban. Lho, tegese duk nalika semono Duryudana nyarujuki utawa nyetujoni yen bakal mbalekake negara Ngastina separo utawa sigar semangka marang para Pandhawa, nggih. Lakar kados mekaten Bapa Panemban. Kepara Duryudana sampun tapak asta tandha tangan minangka surat kekancingan bilih kula badhe amangsulaken
separone negara Ngastina dumateng para Pandhawa. Welah dalah. Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimahang lir lena tanpa kahanen lir lena tanpa kanen yen tantu lusa mengko sang Dyah Utama Duryudana ana paribasan sedumuk bathuk sak nyari bumi sing mengku surasa kudu dikukuwi kudu ditotoi pati sapa sing wani ndumuk bathuke bojo nyawa taruhane nadyan mung sak nyari jembare bumi yen perlu nganggo totoe nyawa putahing ludira yen to jeneng sira Duryudana bakal mbalekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa iba senenge mendah senenge negara kiwa tengen sing gething keburu sengit kelawan negara Ngastina yen to nganti separone negara Ngastina bakal mbok balekke kelawan para Pandhawa. Oh, Duryudana. Yen miturut gagasanipun Bapa, yen to miturut panemuning Begawan Manik-Maninten, negara Ngastina iki aja to mung separo, seprapat wae aja nganti dibalekake kelawan para Pandhawa. Nanging kula sampun janji kalian para Pandhawa ingkang dipun sekseni kalian Kanjeng Eyang ing Talkanda Bapa Panembahan. Janji kuwi ora perlu ditepati. Lha iki. Punapa kula mboten kuwalat kalih janji kula. Menapa kula mboten badhe kuwalat kalih sumpah kula. Mandya sumpah blantik sak pasar kae mati kabeh. Ngono. Mula saka kuwi. Saiki wis jamane Duryudana. Saiki wis jamane janji kuwi ora perlu ditepati. Malah yen perlu saiki wis jamane, saiki wis wayahe, saiki wis wektune wong do obral janji. Do pasang gambar ngalor ngidul. Yen perlu kanggo njaga kawibawane negara Ngastina. Negara Ngastina kudu ditotoi pati. Aku Begawan Manik-Maninten pendhita saka Pertapan Ngatasangit sing saguh dadi bebantening negara Ngastina. Duryudana.
lagi cawawan sabda Horegang sumewa gegering pasewakan kathah samyana arga wonten wirada mekta pedhot ging wantilan kudu tilar pandengan aja wasumelang rasamu yen ana brontake para Pandhawa pun bapa manik maninten sing saguh dadi bebeteng minangka njaga kawibawane anak Angger Duryudana menika menapa saestu Kanjeng Bapa ya lair kandas trusing batin Duryudana ala tanpa rupa panjenengan ingsun iki ya wujuding brahmana utawa pandita. Pandita kuwi yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Yen to nganti ana utusan utawa duta saka negara Ngamarta, utusane para Pandhawa tumeka ana negara Ngastina iki. Aku dhewe sing bakal ngadhep kowe ora usah melu cawe-cawe Duryudana. Pandhita Akarya wangsit pindha kumpang ajab ing tamang susung angin ngenting kone miwang kaliyeng kangkung isine bumbung bongmang amit pasang Kalimantabi tinebihna saking siku dentaning Abathara Sinuwun kula pun Bambang Aswatama ingkang abiyantara sowan wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Bambang Swatama kula wonten dawuh ana parigawe apa munggah ana sitinggil praja Ngastina tanpa tinimbalan ngaturi ketiwasan wonten paseban jaba geger Sinuwun. Njaba geger nok-nokno nggih. Ana apa ana gajah pedhot saka wantilan, macan mijil saka kerangkeng, kuda ngerapan dengan gedhe-gedhene parang muka kang hanempuh gati. Mboten geger wonten ing Jawi amargi wonten praptanipun inggih punika anak Janaka nuwun inggih pun Bambang Wisanggeni. Ingkang sarimbit kalian satriya Randu Gumbala pun Raden Antasena. Wisanggeni lan Antasena nuwun inggih Sinuwun. Yen ngono weneh ana marga supaya madhep marang panjenengan ingsun. Ngestaken dawuh amit madhal pasilan Sinuwun.
Caritaning satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pekat mring pangestine Palugon laguning lekas lu kita linuding kidung kadung kadereng hamomong ngun manah rahayu Hayuwana tan agolong gumolong manadukara tekane Wisanggeni ana negara Ngastina iki lemah bengkah nyelo-nyelo datan sarana tinimbalan sowan ana ngarsane Pak Puh Duryudana. Wisanggeni iya padha becik sak tekamu ana praja Ngastina kene Wisanggeni. Ya lakuku ora nyandung sambikala sawiji apa sadurunge aku ngaturake bekti marang Pak Puh Duryudana. Ya. Wis ndak tampa, ndadekake bungah sajroning atiku, ora liwat pangestuku wae tampanana Wisanggeni. Ya. Wis tak tampa gawe bombonging rasaku, Pakde. Tah. Dene wigatine Wisanggeni sowan ana kene, ya kuwi kang angka sepisan nyambung silaturahmi nyambung talining paseduluran jalaran utusaning pangeran kang pungkasan nate paring dawuh sok sapa menungsane sing seneng jembarke tali silaturahmi ngraketake talining paseduluran bakal didawake umure dijembarke rejekine kuwi dawuhing utusaning pangeran kang pungkasan lah dungkap angka 2 Pakde.
Aku ngaturake salam saka para pepundenku Pandhawa saka negara Ngamarta konjuk marang Pakde Duryudana sumrambahe pakdeku Kurawa kabeh. Iya wis anggeni. Wis ndak tampa ora liwat salam wilujeng kanggo kadang-kadangku para Pandhawa. Ya bakal tak endahke salame Pakde. Tah, ndungkap sing angka 3. Aku arep takon marang Pakde Duryudana mara gage Wangsulana. Takon babakan apa? Wis anggeni. Sipating Nalendra, sipating ratu, sipating pimpinan. Ana tetembungan berbudi bawa laksana. Rak ngono ta? Iya, pancen kaya mangkono wis anggeni. Tah. Yen to pancen ratu kudu duweni tetembungan berbudi bawa laksana. Jal saiki wis anggeni tak takon. Berbudi bawa laksana ki tegese apa? Berbudi bawa laksana ki maknane piye? Wangsulana. Lire berbudi mono hangge ganjar ngawula wisuda dene lire bawa laksana kuwi ana tepi pangandika. Ngono. Iya. Tegese ana tepi pangandika kuwi yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Ratu yen wis janji kudu ditepati. Lah iki sing tak nggo gondelan, Pakde. Anggone wis anggeni tumeka ana Ngastina kene. Pakde Duryudana. Wis anggeni kepiye? Aku dikandhani dening pepundhenku para Pandhawa yen to Tricandra kawuri utawa 3 wulan kepungkur. Pandhawa lan Kurawa ngadani sarasean ana ing pertapan Talkanda ana ngersane Eyang Buyut Begawan Bisma. Rak ngono ta? Iya, pancen bener wis anggeni. Tah. Aning kono sampeyan napak astani, nondo tangani. Tur ya disetempeli lagi. Ngandharake yen to Siwa Duryudana saguh balekake separone negara Ngastina marang para Pandhawa. Lah, dienteni seminggu munggahe sewulan ora ana kabar. 2 wulan uga ora ana kabar, nganti 3 wulan ya babar pisan durung ana pekabaran. Wekasan wis anggeni lan kadang-kadang para putra Pandhawa liyane duweni karekat nak yenake perjanjian nalika semono. Kira-kira bener-bener berbudi bawa laksana apa ora? Yen to pancen berbudi bawa laksana, sampeyan mesti gelem maro negara Ngastina lan dibalekake marang pepunden para Pandhawa. Kamangka, Pakde, kamangka wis anggeni kuwi wis duweni tekad. Yen iki mengko kok ana gleware tembung mingsete janji sing wis kawuri. Kepeksa aku ngelingake nganggo carane wis anggeni dhewe. Nyuwun sewu. Upamane iki mengko amrih amane ndang dibalekne wae separone negara Ngastina marang para Pandhawa. Ewadene kok iki mengko sampeyan ngejak geger, upamane negara Ngastina tetep kok kukuwi, sampeyan ora netepi janji kawuri kang wis kaweca nalika semana, jagango sing jero, betengo sing kandel. Wis anggeni wis siap ngajak jotosan aku ya wani. Rak ya ngono to Kakang Antasena? Iki mengko yen sida geger leni, iki mengko yen sida geger wong sing ning mburiku iki sing jotosi tak aku dhewe. Kusik. Sabar luwih dhisik. Piye, Pakde? Kok kukuwi apa kok balekke separone negara Ngastina?
Cumangkah anggros rusumbar lindu bumi gunjing kumaludu guntur ketuk umup kang jolone iki sapa iki? Sepisan iki Wisanggeni ngawuningani. Wisanggeni Kawruhanana. Aku pandhita saka pertapan ngatasangin peparapku begawan manik maninten. Manik maninten Kapara nyata. Oh sik. Mingset sing dadi lungguhmu. Rada maju terus mripatmu menteleng nyawang aku. Ana apa? Wisanggeni, Piye? lekno mripatmu jerengen gobokmu. Yen to dina sak mengko babakan negara Ngastina iki dipasrahke marang begawan manik maninten mara gage rungokno ucapku Wisanggeni. Pandhawa banget leh nyepelekake marang para Kurawa. Utamane anak Angger Duryudana. Loh, kok kowe kandha sing kaya mangkono dasarmu apa? Ngerti ya Wisanggeni. Sing penang ngrembug babakan negara Ngastina iki ya mung Pandhawa karo Kurawa. Wong liya braya utawa wong jaban rangkah ora kena melu-melu bab negara Ngastina iki. Kelebu kowe Wisanggeni. Mula dina sak mengko Wisanggeni lan Antasena kowe baliya. Kowe lunga saka negara Ngastina iki. Nek kowe nekat kowe bakal adep-adepan karo begawan manik maninten. Lho, kosik. Kowe iki rak pendhita to, Mbah? Jare pandhita kuwi papane dipundi lan ditata, dipundi ing reh pangandikane, ditata ing solah bawane. Tegese pandhita kuwi kenek didadekake contoh. Ucape pandhita kudu kenek digugu. Pancen kaya mengkono Wisanggeni. Musik. Sing menang rembug babakan negara Ngastina sapa? Ora ana liya kejaba mung para Pandhawa lan Kurawa. Ya. Yen to pancene lambemu ngucap sing kaya ngono, sing menang rembug babakan Ngastina iki mung para Pandhawa lan Kurawa, wong liya braya ora entuk melu-melu. Kowe terus nyalahke aku mbok kon lunga. Pancen kaya mengkono. Sing menang rembug babakan Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan Kurawa. Aku iki ya anake para Pandhawa, ngerti ora? Aku kuwi anake Raden Janaka. Tegese ya duweni hak wewenang ngrembug babakan Praja Ngastina iki. Mergo aku cedhak turune para Pandhawa. Jal saiki aku tak takon. Yen to pancen sing menang rembug babakan Ngastina iki mung Pandhawa lan Kurawa, kenang apa kok kowe melu-melu? Dadal aku takon, raimu iki sapa? Raimu iki kang kok kondi? Kowe iki bloke Pandhawa ya dudu, bloke Kurawa ya dudu. Wis, pendhita kalah omong ngene lek aku luwung rasa dadi pendhita, luwung mulih terus ngondol ning guyangan malah genah. Ya ampun, sabar. Mun sing ngarep sing ngandani sabar sampeyan kok malah saiki sampeyan sing nesu-nesu rok. Saiki karepmu piye Panembahan? Saiki karepmu piye? Aku menang rembug babakan negara iki. Mergo aku dipasrahi karo anak Angger Duryudana kinen makili negara Ngastina kene. Loh, nek ngono padha. Pandhawa ya pasrah babakan negara Ngastina iki karo Wisanggeni. Ayo, saiki karepmu piye Panembahan? Yen ngono kowe ngejak geger. Kowe ngejak geger karo begawan manik maninten. Loh, geger ya geger. Entek wedine kariwanine. Yen pancen ngejak geger dudu kene panggonane, ayo metu njaba Wisanggeni. Nyapa ditok ning njaba tok ning jero e enak kowe. Rugi le bayar no. Tok ning njaba rugi lek ngempet ngono. Karepku ki ning njaba ki Praja Ngastina, njaba Praja Ngastina. Ayo dibuktekke.
Sapa sing dadi pakan gagak batangi? Nyoh dodo ndi dodo Panembahan wela dalah ngejak geger karo Begawan Manik Maninten. Alah ki kesuwen kakean ngomong. Kadya turut miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi nyemang utama panindak ing praja adil bejo dadi bantara rinarepan mring pro abdi sengkuni ora melu-melu kok kenek gajul edan biangane tanjir tenan sabar ya sengkuni sabar Duryudana wonten dawuh Rama Panembahan aja kuwatir kelawan kekuatane anak-anak Pandhawa aja to mung anake para Pandhawa yen perlu sak Pandhawane pisan Begawan Manik Maninten ora bakal mundur ing geguntur ora bakal mendho ing bebaya punawa saged dipun gondheli tembung paduka nyawaku tak totohke kanggo kowe Duryudana menawi kasembadan paduka Rama Panembahan ngunduraken para putra Pandhawa Rama Panembahan Begawan Manik Maninten nyuwun bebana menapa ora wujuding Raja Brana Picis nanging pun bapa kepengin ngraketake paseduluran ning antaraning Astina kelawan Ngatasangin mbok menawa ana mulunging rasamu Atmajamu Lesmana mati gelem dadi garwa Prameswari putraku Prabu Dewa Pawaka saka negara Argabentar menawi namung menika kula sanget condong Kang Sarta Rumajang ingkang baken putra-putra Pandhawa utamanipun Wisanggeni lan Antasena ingkang dados klilip mungguing Duryudana kedah saged siningkiraken Bawa Panembahan aja wasu melang rasamu Duryudana putra-putra para Pandhawa bakal tak undurake ndak tamani pengabaran ora lumpuh aja celuk Begawan Manik Maninten ngaturaken panuwun Kanjeng Rama Panembahan Paman Patih Harya Sengkuni kula wonten dawuh tinimbalan anak angger anak Prabu Duryudana aja negakake Rama Panembahan Begawan Manik Maninten para Kurawa padha printahna ngombyongi lakune Rama Panembahan anggone bakal nyingkirake peranakan Pandhawa trawaca dawuh pangandika paduka kalilan keng paman nyuwun pamit madal pasilan duga ginawa ati-ati aja nganti keri paman Sengkuni kandhanya Sekar Gadung
dawuh man. Wes. Hey hey. Ho ho. Hey hey. Ha hey ha hey ha hey ha hey. Hey hey. Dumawur mangawawur-wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula war panjriting turangga estimewang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lalayu sabit put latala Paman Harya Sengguni ingkang sampun medal ing Jawi kula satriya Banjar Junut pun Dursasana cumadung dawuh Paman Kang putra ing tirta tinalang kula pun karta marma cumadung dawuh Paman Kula Ratu Sindhu Jayadrata nyungsung kabar Paman Sengguni kula pun surtayu cumadung dawuh kula pun swatama cumadung dawuh Paman Harya Sengguni. Iya nggih kabeh sata Kurawa sing ora bisa ndak sebutake siji mbaka siji. Gandeng sak mengko wis padha mlumpuk mara enggal rungokno gatekno kang sarta nglakonana. Kados pundi Paman? Dina iki
kakangmu anak Angger Duryudana lagi mesgul penggalihe. Krana dina iki pranaan Pandhawa lumantar si Wisanggeni wanuh-wani ngucik kawibawan negara Ngastina. Sajake Wisanggeni dinuta karo gerangane Pandhawa kon njaluk baline Praja Ngastina. Mula pakartine Wisanggeni tak anggep mujudake keraman kang mangkono wajib disingkirake Dursasana. Mangke riyen jenengan agahan badhe mateni Wisanggeni sak pranaan Pandhawa liyane niku napa sampun dipetung sing genep to, Lah kok ndadak dipetung barang iki ngapa to Durmagati? Kok ketake kowe wedi karo Wisanggeni le. Kowe wedi karo Wisanggeni. Kula isih kepengin urip kok, Jujur mawon kula ajrih kula wedi karo Wisanggeni. Lah kok ora sumbut karo gelarmu le. Gelarmu ki Gusti Pangeran Harya kok karo bocah wingi sore ciut raimu iki piye le? Pun terserah jenengan badhe ngarani kula napa. Ning wedine Durmagati niku nggawa alesan kok, Wisanggeni njaluk baline negara Ngastina niku pun sak pase pun sak trepe. Merga Ngastina niku sejatine nggih duweke Pandhawa lho, Wong niki riyen tinggalane Pak Cilik Pandu. Dados Kakang Duryudana niku mung nyilih karo Pandhawa. Lah wong nyilih bareng krasa penak ora gelem balekke niku cara pundi Cabi? Angka kalih. Sampeyan isih eling to, nalika jaman lakon laire Wisanggeni. Ampun to sing jamak menungso. Lah wong dewa-dewa Suralaya termasuk Bathara Guru tumindake mboten bener mawon taboki kali Wisanggeni kok. Waton manggon dhateng bebener. Wisanggeni niku ora wedi karo sapa wae lho niku. Mila timbang maido ale atur kula pun to jenengan ndang maju dhewe ora sakongkonan Kurawa. Wisanggeni ndang mang tandangi dhewe ndang mriko maju mriko. Yen sampeyan musuh Wisanggeni kok menang kula rabekne meleh ora sudi cangkemmu iki. Ing atase sing nom-nom ora kurang kok wong tuwa sing kon maju perang. Lho lah nek kula niki mboten isin kok Malah kula anggap niku salah satu pelajaran saking guru tumrap dateng murid lho niku. Monggo jenengan sing nyobi riyen musuh Wisanggeni kok. Aku ora gagas dapure Durmagati. Mangkat ya karepmu, ora mangkat ya ora apa-apa. Bakune dina iki Kurawa enggal budal. Wisanggeni sak peranakane sing manggon ana Tegal Kuru. Padha singkirna, aja nganti ngucik-ngucik kawibawan negara Ngastina. Ya, mangkat yo mangkat. Arep delok tandang kridane Kurawa kaya ngapa. Ya. Swatama kula wonten dawuh Paman. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Mara sira metu njaba. Perintah wadyabala saka Ngastina lumarap ana Tegal Kurusetra. Peranaan Pandhawa ditundung dikon bali ana negarane. Yen ora gelem rasa dadak kesuwen Wisanggeni sak peranaan Pandhawa enggal disirnake. Nok ngestaken dawuh amit madhal pasilan Waman. Ya aja kaya bocah cilik lakumu Swatama. Kumrekang bala lumares
Maju, yo. Patra